Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, wengi iki dulur, iki aku arep makan malam dulur. Makan malam iki menune iki sambel lho, sambel bawang, terus iki jamur lho, jamur, terus iki daun telo karet, terus iki ana gorengan, ana tempe, ana bakwan, terus iki ana ayam gorengnya lho. Terus iki nasine. Jadi iki sambel bawang terus sing kono kae dong telo karet. Dong telo karet kuwi digodhog. Kuwi cocok karo nek dijodokke sambel bawang. Terus sing kae jamur dulur ya. Jamur kae ora le tuku. Kae le golek wingan. Kae jamur apa ya dulur jenenge? Ku jamure iki nang ngisor wit so dulur le golek iki. Dadi jamur so kan bunder-bunder ya. Iki ya ning ngisor wit so lho, tapi kudu jamur so. Nek jamur so kan bunder, warnane kuning. Iki ora tuku lho. Terus sing kae dong telo kae ya omek dhewe ning kono nganding kandang kae ya ora tuku. Sambele ya jelas ora tuku ya kan. Nek lomboke tuku dhewe, terus sego ya tuku nek sego. Terus gorengan yang goreng dhewe. Iki tuku tepunge ya, tempene tuku. Terus iwake kuwi tuku digoreng. Nah, saiki ya do mangan utawa madang. Nek mangan sambel bawang karo dong telo iki kaya apa to lho. Nek aku dong telo karet ini karo sambal bawang ini cocok. Tapi kurang siji iki lho, ndok dadare, telur dadare iki ora ono iki. Padahal telure ya ono lho, tapi iki dilalahi iki mau kok ora digorengke. Ya sesuk sore neh posok ben lho. Saiki nganggo tempe sik karo jamur karo dong tela ya lho. Dadi mangane ngene lho, mangane iki dong tela iki lho. Dadi dong tela terus dumukke nggon sambel ya lho. Dong tela dumukke nggon sambel ngene. Terus mantap. Jamure lali. Oke, mau golek jamur nanti video nih. Nanti video apa ya golek jamur? Lali. Ono mau nek golek terus le masak. Ono video kan ya asik kan. Ini makan bersama wong telu ya lho. Pedes. Wong kampung iki lho, wong kampung iki panganan iki nek iso ora tuku. Golek nang kebon.
kaya to dong telo, terus jamur, terus konek jangan ya bayem, terus konek ngulek kali ya ningkir ya apa sing tanduran dhewe kebon dhewe ning ngirit lho. Dadi rasa tuku ning mangan arep tenan. Iwak lor, iwak ayam goreng ngulet dengan sambel mantap. Jadi ayam geprek ayam goreng ini gitu, sambel bawang, terus iwaknya gue di ulek dengan sambelnya. Jadi iwaknya di ulek dengan sambelnya. Koneng weteng ya gur padha dadi siji. Ini tak tuku nek ayam geprek. Iki semangan ayam karo sambel sane tak tuku. Tempene goreng ora lali to. Ayo. Nggo lawuh. Tempe iki saben dina esuk sore ora jelek. Nek iwak esuk sore jelek. Dong telo karet itu, dong telo karet ini ora pahit, itu ada dong kates utawa dong telo gantung, ini pahit, tapi nek dong telo karet ini ora pahit. Apa meneh nek dong telo karet ini saben dina utawa ya kerep dibaki, iki enak. Jadi lemes lho dipangani. Dong telo karet ini jarang-jarang dimaki kuwi kaku. Digodhogno kuwi kaku. Atos. Tapi nek kerep dimaki digodhogno ki empuk. Gek tono. Enak. Sambelnya kalau nek mangan bareng-bareng ini rasanya enak. Yang penting ki kebersamaan ini dulu, makan bareng, mangan rawangan ki enak ra enak, kok mangan rawangan enak ra enak ki nek bareng-bareng ngumpul ini wis rasanya dadi enak. Sambel entek lho. Iki dong telane suka sambel entek. Padahal iki segone suka. Kok tindak nganggo jamure. Sekane. Dhisik iki jamur iki lho. Jamur ngene iki. Desaku ki ora dudik jikuki ya. Dawedi ndak mendem. Gak keracunan. Lah, ana sing ngertasi masak enak. Ngono kuwi terus setiap tahun iki sing maune akeh dadi luruk, dadi goleki.
Tapi jamur iki jamur apa jenenge iki urung pati paham lho. Penting iki jamur iki ning Sorwet Sup. Gek dipangan iku enak, dimasak enak wis rasa jenenge apa iki rasa ora arep perlu ngerti ra apa. Regane rek entek kalau tempene akeh kelong separo segane sambele rek entek. Jamure ya sik. Dong telane sik ning sambele entek. Wingi ora makan malam lho mergane. Aku iki jagung lho. Jagung utawa nyumbang ning ngene wong ewo. Ya. Mangane bakso lho tadi. Ini ora tak video mergane ning ngene wong ewo to ndak. Iki saiki gandeng nyambel kalau nyambel terus ngudung telo wis makane lahap dadine tak gawe video iki. Guys, pokoknya menger-menger lho. Menger-menger kepedesan. Wah lali orang gawe teh lho. Padahal ini kalau diparek pedesan iki diombeni teh. Rada pahit-pahit sithik. Wah, mantep. Kok lali urung gawe. Kolor, wis. Rampung le madam kok gawe teh. Piye kenikmatane ya nek gawe teh lho. Pas mangane ngomong ngombe teh wah cocok. Mantep kok kayak bisa kayak gawe teh. Wah sambel entek lho tak koreti lho tak koreti nganggo dong tela lho segane ya entek segane dari terakhir iki iwak ya isik padahal cilik dari iwak ya isik lah tempene sing siji mau tak omongke ya isik iki padahal segane semono entek kok lawe tempene isik utuh iki jamure barang ya isik arek imbo wis marek alhamdulillah lho marek mau tempe lho iki saiki tambani bakwan. Iki bakwan ning nggonku nggo nek ning negaramu apa menurut nek ngene. Nek nggonku bakwan. Nggo tambah pedes. Oke lor, separak. Jadi ngono kuwi makan malamku dina iki, ngono kuwi makan bersamaku malam ini utawa bengi iki. Pokoknya
mangan kuwi ra kudu lawuhe sing enak-enak lho. Sing penting bergizi, rasa kudu aneh-aneh. Aja salah, jamur ini ya bergizi to lho. Tempe kuwi ya kandungan ya apik. Iwak potong ini tak kira malah apik tempene karo iwak potong ini. Gane iki wis warak to, Lur. Wis ngono sithik. Besok iso disambung meneh ya, Lur. Sambung meneh karo video-video liyane sing muga-muga kaya iso gawe video sing luwih apik. Video tentang apa ngono ya, Lur. Yang penting ini awake dhewe kabeh do sehat ya, Lur. Awake dhewe do sehat. Terus nek iso ya panganan-panganan iki sing hasil saka bumine dhewe ini iki malah ora ning bahan pengawete. Dadi nek menurutku ya panganan-panganan sing hasil bumine dhewe ini ya dong telo, sambel, jamur ngene iki sing golek dhewe. Terus engko sayur-sayuran kuwi sing ora tuku ning supermarket sing ora ning bahan pengawete kuwi malah luwih apik lho. Dadi ngono kuwi lho. Sesuk disambung meneh. Ketemu maneh karo video-videoku sing liyane. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.